Sakung temati rahayu. Rahayu Pakde. Tempat iki kasipatan takon panagaan lado kancane piye ceritane agone lelaku utawa bapak ning omah kok nawane pengalaman yo untuk kesempatan. Nggih Pakde niki kunjuk bekti kula kali panjenengan Pakde. Pangestune Pakde hajat kula sampun wujud ngoten niku Pakde. Nggih. Contohnya hajat sing apa kuwi? Hajat sing ndamel griya Pakde. Kono. Nggih Pakde. Tadi aku dekai omah wujud kuwi ceritane iso wujudake kuwi mesti nila ono ceritane iso diceritake ngono to Iro. Nggih Pakde. Ceritane nggih niku mboten gadah napa-napa kula nggih asline Pakde. Namung keyakinan kiambak ngoten niku kalih garwa kula Pakde. Modal niku sepeser pun mboten gadah Pakde. Tapi alhamdulillah restu pangestu leluhur niku nggih kasunyatan Pakde. Madhep mantep kula kalih garwa kula. Pokoke yakin Gusti Allah ki bakal peparingi tetulung ngoten niku Pakde. Terus hasilnya nyata kono ya. Hasilnya nyata Pakde. Tadi besok sliramu aja lali supaya pagi ayam tentrem anggone. Nggih. Kuwi ngamalake sing jenenge montrone kala cakra kono ya. Oh nggih Pakde. Dadi nek jaman beni ana sing jenenge mantra kala cakra. Sing unine Yama Raja, Yama Rani, Yasilapo, Yamidara, Yamidosa, Yadayuda, Yasiyaca, Yasisima ngono ya. Nggih Pakde. Dadi kok nek ora mudeng koyongku jangane dirungokne iki bola-bali terus diapalake dhewe ngono ya. Nggih Pakde nggih. Dadi dibaleni meneh. Nggih. Kuwi macane donga kala cakra kuwi. Nggih. Yama Raja, Yama Rani, Yasilapo, Yamidara, Yamidosa, Yadayuda, Yasiyaca, Yasihama ngono ya. Yasihama nggih Pakde. Yes. Rasa di engko nek wis di apalke lumantar sabdane iki mau kok ya. Nggih Pakde pangestune Pakde matur nuwun Pakde. Kenapa sing jenenge Rajah Kala Cakra kuwi tegese dadi sing jenenge carane simbole kebatinan ya. Nggih Pakde matur nuwun Pakde. Simbole kebatinan nek sak jerone tradisine roh kawasok maneh wong Jawa. Nggih. Sing duwe tegas maknane kuwi babakan panguripan ya. Nggih Pakde nggih. Babakan urip panguripan kelawan wektu nggih Pakde. Mula sing jenenge Rajah Kala Cakra kuwi dipercaya duweni sing jenenge kadigdayan utawa kekuwatan. Nggih Pakde. Kanggo njaluk pangayomane Gusti utawa perlindungan ya. Nggih Pakde. Dadi iso ngrampungi babakan perkara-perkara apa wae nggih sing kira-kira dibutuhake ngono ya. Nggih Pakde nggih. Leres Pakde. Dadi kuwi carane nggih penangkal ngilmu gaib saka gangguan sing ora katon ya. Nggih Pakde nggih. Makane asal usule dundunge mantra Kala Cakra kuwi nggih. tegese kuwi Kala Cakra kuwi saka Jawa. Kala Cakra kuwi tegese kuwi babakan pangerten. Nggih. Marang panguripan ya. Nggih Pakde. Nek dipasane dene Indonesia ya kuwi carane lingkar kehidupan dan waktu ngono ya. Nggih. Kuwi simbole kadigdayan utawa simbole kasekten beberapa wong Jawa ngono ya. Nggih Pakde. Dadine cakra kuwi lempengan sing bunter ngono ya. Nggih. Sing cara carane enek gerigine cara Indonesia kuwi lempengan bulat gerigi ngono ya. Nggih. Sing landhep ngono ya, sing tajem ngono ya. Nggih Pakde.
kuwi maknane secarane pusaka utawa gaman utawa senjata ngono ya. Nggih. Nek jaman wayang biyen kuwi nglambangake babakan babakan panguripan utawa lingkar kehidupan sing duweni fungsine lan manfaate kanggo pengayoman kuwi mawon ya. Nggih, Pak. Nggih. Dadi ke pengayoman, dadi Rajah Kalacakra kuwi ya pancen duweni kadiktayan utawa energi nek coba basane saiki kuwi ya. Nggih. Duweni digdaya sing secarane ngeram-ngerami utawa luar biasa. Luar biasa Pak nggih. Ngeram-ngeram ngono ya. Nggih, kasunyatan niku Pak. Kasunyatan ya. Mergone kula mboten nenten tabungan nggih mboten nenten napa-napa kok saged dados niku nggih kersane Gusti tenan Pak. Nggih. Makane besok omahe dipageri kelawan Rajah Kalacakra. Nggih, Pak. Supaya oleh pelindungan saka pangerane ngono ya. Nggih, Pak. Makane Rajah Kalacakra kuwi sarane ilmu kuno, ilmu jaman biyen. Ananging durung akeh wong padha ngarani ngono ya. Nggih, Pak. Dadi laku samedina kuwi kudu sering di lakoni apa kang didhawuhake, apa kang ditampa ngono ya. Nggih, Pak. Nggih. Dadi sirampun duwe cita-cita bangun sing jenenge omah utawa griya ki mau ceritane maune ora ndek duwit nek kok iso bangun ngono ya. Nggih, Pak. Nggih. Mergo apa? Mergo nyambung karo leluhur Pak. Nggih. Dadi nek jenenge ilmu nyambung karo leluhur kuwi yen distoke teman-teman. Nggih. Pancen bakal nampa sakanugrahan. Nggih. Senajan menungsa kuwi ana apes, ana ina, ana ringkih. Nggih. Ananging nek disambungake kemrap leluhure, mugi Gusti Kang Maha Agung, kuwi tetep ana solusine. Nggih, Pak. Babakan apa wae. Nggih. Ribet ruwet kuwi pancen wis garise, wis tenektir tumrape kawula, kuwi kabeh padha nyandang lho ya. Nyandang, Pak. Nggih. Ruwet iki mesti enten nggih, Pak. Nggih. Ora mungkin manusa ki kok dikai penak terus. Nggih. Terus dikai susah terus ya ora. Nggih, Pak. Karena kowe iki kabeh dialami. Nggih, leres. Ya kadang susah, kadang seneng. Nggih, leres, Pak. Ya kadang ngandhe duit, kadang duit. Nggih, leres, Pak. Yang penting kuwi kudu duwe pikiran sing lempeng utawa sing lurus. Nggih. Secara dipikiran sing resik. Nggih. Duwe keyakinan lan pangerane. Nggih. Yen kabeh urip iki wis sak dermong lakoni Pak. Sing penting piye carane anggone seni ngono ya. Seni nggih, Pak. Nggih. Siramu nyambung karo sing kuwasa iki, lumatal lu iki padha disekseni. Nggih. Aku nyambung kelawan kesifatane, nyambung kelawan obahe. Nggih. Lan yakin kelawan yone ngono ya. Nggih, Pak. Nggih. Dadi ngono kuwi. Makane kabeh wae siswa Palanggan Ganepan Santoro. Nggih. Yen bener-bener ngestokake dawuhe. Nggih. Kang diajarake, apa sing tak wedangake. Kuwi bakal nampa kanugrahane. Nggih. Senajan siswa-siswa Palanggan Ganepan Santoro kadang kala sing ana sing carane wis didandani. Ning bali rusak meneh. Ya pancen kudu dialami, dilakoni. Yang penting wis tak arahake ning dalan kebajikan. Nggih, Pak. Wis tak ajari piye carane laku sampurna ngono ya. Nggih, pangestune Pak. Dadi kabeh kuwi engko dadi tanggungane pribadi. Nggih. Wadene kadang kala sing ngalami kerusakan. Nggih. Ya besok yen wis dikai eling meneh. Enggal-enggal bali tumrap pesadar. Ane. Nggih, Pak. Nyambung kelawan pangerane. Ditobati anggone rusake ngono ya. Nggih, Pak. Anake kepiye menungso saiki? Nggih. Akeh tobate sambel tomat. Sambel tomat nggih. Apa kuwi ngono Perun? Sambel tomat nggih. Rasane pedes, kecut, asin, manis ngoten niku Pak. Terus kapok ya
Ora ngoten niku Pak. Baleni meneh ngoten niku Pak. Baleni meneh lho ya. Nggih. Ya kadang kala ya ketoke tobat ning ya kumat. Kumat nggih. Wis tumrape kagone menungso kan duwe sifate sing iki mau dina ringkih. Nggih. Duwe sifat apes lho ya. Nggih, ruwet ngoten niku Pak. Ananging tak jaluk besok ning pengujunge apa akhire uripe yen arep bali ning pangerane. Nggih. Ya keadaane kudu wis tobat lho ya. Nggih, Pak. Nek iso digawe ambekan uripe nang alam donya ya kadang kala tobat, kadang kala umat wis lumrah sama kita sawantah ngono ya. Nggih. Ananging aja ngampek besok nek ngadep sing kuwasa kahanane pas dilalek lagi umat lho ya. Nggih, Pak. Nggih. Nek ngadep karo sing kuwasa besok bali rasa kemane jiwane ragane tinggal kok malah keadaane lagi kumat. Nggih. Lah yo besok lah yo kotor ora teko kasampurnane nggih. Akhire ndanyang rusuk moji wone nggih lambrang separan alan nggih Pak. Iso nitis neng kewan nggih iso nitis neng wit-witan ya sarane ngono kuwi ya nggih Pak. Kadang kala ya dadi setan nggih dadi pocongan nggih dadi gendruwo ngono ya nggih Pak. Anak dadi pocongane mesti ada KTP ning Islam busuk nek bangka ngadep sing kuwasa mesti kabeh dadi pocongan nggih pocongan nggih. Kejaba nek siramu balik agama KTP-ne diganti orang Islam ngono ora dadi pocongan to itu. Nggih Pak. Dadi kesampuran Pak. Tapi nek KTP ning Islam wis mesti kuwi kok dipocong KTP sesuai KTP Pak. Sesuai KTP kuwi ya. Ya urip kuwi pancen pilihan. Nggih. Dadi rata-rata nek dikaji nggih. Kuwi janjane sing jenenge jasad kuwi ning kurungan saumpamane. Sing jenenge kurungan kuwi ya bakal bubrah. Nggih. Ngalami kerusakan ya. Kerusakan nggih Pak. Kare isine iki paribasane isi dikai kekuatan daya ora ning alam kasare utawa alam kejasetane. Nggih. Yen pancen isine kuwi ya wis wancine bubrah. Nggih. Ya akhirnya bali. Nggih. Besok maneh. Jiwane marang pangerane kuwi ya. Nggih Pak. Dadi ngono kuwi. Mula saiki sing jenenge sinau ngelmu kaya mengkene iki alon-alon ora iso tinggi. Carane tinggi cepet-cepetan ya. Cepet-cepetan nggih, memang kudu disekseni setiap langkah, setiap lakune ngoten nggih Pak. Nggih. Dadi diistiqomai sithik kok sithik supaya iso nancem apa kang dadi pangertene nggih Pak. Kalau yen arep ngamalake apa kang tak ajarake kuwi saking akeh. Nggih. Makane saking akeh kadang bingung carane ngamalake. Nggih Pak. Ayo carane ngono kuwi lho ya. Nggih, Pak. Karena saking akeh babakan pangilmon, diajarake, tata lakune, disabdane. Nggih. Akhire bingung carane anggone lakoni nggih. Nek ora istiqomah, utawa ditlateni sithik kok, sithik lho ya. Nggih, Pak. Dadi sing penting kuwi kaya apa sing mbok kandhane kuwi mau piye carane anggone nyambung semone jiwane lawan leluhure nggih Pak supaya iso ketekan kelawan Gusti Sing Maha Agung nggih Pak nggih makane bengi iki sinau babakan rajah kalau cakra iki mau nggih kuwi kanggo pondasi utawa dasaran nggih supaya ngerti babakan budaya pendidikan, agama dan lingkungan alam sekitar. Nggih Pak Adi, matur nuwun pangestune Pak Adi. Nggih. Makane bengi iki aku susun wejangane wong loro harus diramu. Nggih. Lalayo dipasake diramu lagi gawe omah oleh Japa Mantra. Nggih. Japa Mantrane Raja Kala. Ora ngono ya. Nggih.
Sadurunge wis pernah krungu durung babakan amalan Raja Kala Cakra iki? Sadurunge niku dereng niku Pakde. Durung ngono ya. Durung niku ngentene napa niku waringin sungsang kali napa niku Pakde. Nggih. Dadi kadang kala ya durung kabeh dikitabake. Nggih. Jajane ya wis tak ajarake beda kalimate, beda bahasane ngono ya. Nggih, nggih Pakde nggih. Iki mah basane lak kaya basa Jawa Dipang Pakde. Basa kuno ora basane wong saiki. Nggih, Jawa Dipang sing kuno banget iki Pakde. Dadi bicarane kula wentah apa kang diajarake iki mau tambah ini meneh iki kudu dilakoni sithik-sithik. Nggih Pakde. Artine apa mau sing di bahas karo Sugino mau. Nggih. Dadi babakan pelajaran-pelajaran mulai saiki wis diterangake sithik sithik ngono ya. Nggih Pakde pangestune Pakde. Mongko nek palanggane pancen wis komplit banget apa kang diajarake. Nggih, saka arep turu, tangi turu, ngutuk, isik, mangan. Nggih Pakde. Nyambut gawe sampe turu kan jajane kabeh wis diajari sabdane ngono ya. Sampun Pakde nggih. Adake kadang kala kuwi lelungan nggih sampun. Lelungan bareng ya ono. Nggih. Kadang kala kesiswane luput anggone ngamalake luput, utawa lali ngono ya. Nggih Pakde. Makane sing dawes nampa kitab saka wejang aku tumrape kabeh para siswa mulai saiki kudu dibuka sithik saka sithik ngono ya. Nggih Pakde. Kudu dilakoni. Karena apa kitab iku wis carane wis ditata kanggo panguripan sabendinane. Sampai besok ketemu Zat Simo Tunggal marang dalan kasampurnan ya. Nggih Pakde. Nek ora kulino diwaca ya akhirnya kok luput ya. Akhirnya sibuk ngurusi babakan dunia terus nggih Pakde. lali karo babakan sabdane. Nggih Pakde. Ya ki mau tak kandhane kuwi mau aja ngampe besok ngadep nang Gustimu kuwi nalikane lagi umat ya. Nggih Pakde. Umat marang apa? Tumindak kang aniaya. Tumindak sing ngelanggar perintah agama. Nggih Pakde. Makane iki diuji kok sithik iki ngamalake tata cara sabda apa sing tak ulangake. Nggih Pakde. Kuwi cara-carane padha karo nindakake perintah iku guru. Perintah guru kuwi yang mewakili kalawan ajaran apa sing difirmanake ajarane Gustimu ngono ya. Nggih Pakde matur nuwun. Karena ilmu iki ilmu laku. Ilmu carane menguatan wedal. Nanging pancen ilmu iki diturunake kanggo dandani sira kabeh. Nggih. Anggone ngulawentah resepmane jiwane kuwi. Nggih. Mung kowe manggone jasad iki bisa ketemu kasampurnane ngono ya. Nggih Pakde nggih. Tambah cetok ngono ta itu. Nggih, cetok Pakde. Intine istiqomah ngoten niku Pakde. Intine istiqomah cara basa Jawane apa manut apa? Sendika dawuh Pakde. Sendika dawuh ngono ya. Nggih. Sendika dawuh temen Pakde. Temen utawa ngesti dawuh. Dawuh nggih. Pakane nek basa Arabe majada wa jada ya. Apa kuwi tegese ya kuwi mau ngono ya. Nggih, temen niku Pakde. Sapa temen bakal nemu ya. Nggih. Tekan sepede ana sing ditakokake lho Tairun. Nggih, niku anu mawon Pakde niki kula nggih gadah ben keluarga kula sing teng Brebes niku sedayanipun ayem lan tentrem ngoten Pakde. Nuwun direstoni kalih panjenengan Pakde. Ya. Sapangestone muga kabeh diparing kelancaran, muga sedene dadi ajate. Nggih. Kabul kelawan nyambung lelu ure. Nggih Pakde. Temeka Gusti Sing Maha Agung ngono ya. Nggih Pakde, matur nuwun Pakde. Terwaktu kene wae kita sambung laku tirakati karena iki Gusti Ramu dhewe teka. Nggih. Ya langsung matrap sadurunge bali ning palanggane utawa ning omahe dhewe ngono ya. Nggih Pakde. Ya semoga-moga ndadekake manfaat apa sing kajarake iki mau. Babakan pangerten Raja Kala Cakra. Supaya manusia kuwi bisa nguri-uri bali ning ajaran kang luhur, ajaran
wong kang pini sih, wong ngaji luhur, akeh kudu ya. Nggih, Pakde. Ya, takmit padi, rahayu. Rahayu, Pakde.